kebacut. Wiwit cilik Parti wis katon yen kasinungan rupa ayu. Nanging durung mencorong. Karan ya bocah desa tur anake wong tani utun. Dadi dek cilike ya mung sentrap-sentruk ngintil mbokne. Katon rada melek bareng wis lulus SD. Biyen wiwit kelas 1 menyang mulih sekolah tansah diampiri dening Darno. Darno lan Parti ning endi-endi tansah runtang-runtung. Bareng munggah SMP padha pisah merga Parti tetep ning SMP desa cedhak omahe. Dene Darno ana kutha didherekake ing daleme budene. Yen libur lan mulih desa, Darno asring dolan ning omahe Parti. Lan Parti ketoke ya seneng kae. Sawise bareng-bareng lulus SMP, Parti ana SMA negeri ing tapel wates kutha lan desa. Dene Darno tetep nderek budene lan sekolah ana STM favorit njupuk jurusan mesin. Wiwit ana SMA kelas 2, mbuh mergo arang-arang ketemu mbuh piye, rumangsane Darno Parti ketok saya ayu. Nalika pas didolani Darno, Parti takon, "Dek, ana tanggal abang 2 dina kok ora bali Mas Dar? Sibuk po?" "Wah, budheku ki rada gerah Dik. Mongko rewange lagi pamit mulih. Dadi yo aku sing diutus apa-apa." "Ning saiki ra wis dangan to, Mas? Wong nyatane Mas Darno wis bisa bali desa." "Wis, Dik, mung masuk angin kok. Dek Parti rak yo tansah sehat to?" "Nek aku sehat terus Mas, kepara kekeselen kakean gawean. Lah piye mongso labuh ngene bapak lan simbok dina-dina ning sawah. Gawean ngomah sasat aku kabeh sing nandangi." "Sabar wae, Dik. Jare wong sabar kuwi ditresnani Gusti Allah." "Ah, Mas Darno kaya wong tuwek wae." "Dek Parti, gelem po nggo hiburan sesuk minggu kowe dolan karo aku?" "Dolan nang endi, Mas?" "Sakarepmu, sirmu ning ngendi mengko tak terke." "Nek ora bareng-bareng saka sekolahan aku ki ora tau lunga-lunga to, Mas. Soale wis kesel. Mulane, Dik, sepisan-pisan dolan karo aku piye? Gelem to?" "Wah, lehku pamit bapak simbok piye, Mas? Aku rak yo wedi nek muni pamit dolan. Sekali-kali goro rak yo ora apa-apa to, Dik. Saka ngomah ngepit, mengko tak enteni ning pojok pasar. Pitmu dititipake ning parkiran, terus bonceng aku." Parti sajak mikir-mikir pawadan apa sing arep dianggo pamit marang mboke. Supaya dina libur kuwi bisa metu saka ngomah sak perlu dolan karo Darno. Dina Setu bali sekolah, Parti nyedak mbokne karo kandha. "Mbok, aku sesuk tak ning nggone kancaku Tinah ya. Jare arep diajari jahit nganggo mesin. Wong ibune Tinah duwe mesin jahit." "Nok Ti, umpama kowe bisa jahit nganggo mesin, njur arep mbok nggo apa? Wong bapak mbokmu ya sengara bisa nukokake. Tiwas nek wis bisa jahit, atimu mung nelongso." "Mbok, dek emben ning nggon arisan ibu-ibu kae jare wis diumumake nek sedhela maneh ning bali kelurahan bakal dianakake kursus jahit kanggo ibu-ibu lan remaja. Nek aku wis njajal nyoba diwarai kancaku, mengkone rak ora ketok goblok banget to, Mbok." "Apa kowe sesuk ya arep melu kursus kuwi to, Nok?" "Lah iya to, Mbok, wong wayahe sore, dadi ora ganggu nggonku sekolah.
Nek esuk aku bisa gawe klambi dhewe, simbok rak ya seneng to. Oh, yen ngono ya sak karepmu no. Sesuk ning nggone kancamu ra apa-apa. Entuk wangsulan ngono mau, atine Parti bungahe ora jamak. Sida kelakon anggone arep dijak dolan Darno. Parti ngerti banget sapa Darno. Aten-atene becik. Sekolahe yo klebu pinter, tur yo anake wong terpandang ing desane. Mula niate Parti arep nglegani atine Darno anggone ngajak dolan. Minggu esuk, sakwise gawean ngomah rampung, kira-kira jam 09.00, sakwise adus lan dandan, Parti pamit mbokne banjur budal. Oleh ngepit mung lon-lonan, arahe nuju dalan pasar. Tekan pojok pasar, Darno wis tonga-tongo lungguh ing sedel motore, amping-ampingan wit waru. Ngerti tekane Parti saka lawan arah, Darno ngode Parti supaya nitipake pit. Parti tanggap. Mlebu parkiran nitipake pit banjur marani Darno. Wes suwe Mas. Lumayan. Wis gek bonceng. Pakone. Parti nyengklak. Usana motor kleser-kleser arahe ngalor. Bareng wis tekan dalan gede, Darno takon. Iki arep dolan ning ndi, Dik? Lah kersane arep ning ngendi? Aku rak yo mung manut. Ning Kaliurang wae yo, Dik. Wis tau rono apa urung? Wis, Mas. Biyen nalika kemah ning yo wis suwi banget. Saiki wis mundhak apik lho, Dik. Mengko bisa nonton munggah saka dhuwur sesawangane indah banget. Ning janji yo Mas, paling ora mengko jam padha karo mulai sekolah kae aku wis kudu tekan ngomah. Wah, kok terikat banget to, Dik. Mau rak ya wis pamit to? Ya pamit Mas, ning pamitku rak arep ajar jahit ning gone Tina. Dadi Mas Darno ya pangerten sithik karo aku. Maklum Mas, aku rawani bebas sak karepku. Oh, yang ngono ya munggah ning ora susah tekan dhuwur. Janji kowe wis krasa kesel, dhewe terus bali medun. Bisa dolan kuwi wae rak ya wis dadi hiburan to, Dik. Wong nyatane Dik Parti ora tau metu sakliyane sekolah. Iya, Mas, pancene ngono. Merga keslamur anggone padha omong-omongan, orang legewa wis tekan Kaliurang. Sakwise nitipake motor, bocah loro runtang-runtung nonton endahing sesawangan ing sakiwa tengene. Parti batine ngakoni, yen biyen nalikane kemah, kahanan durung kaya saiki. Sawise tutuk nonton sesawangan ngisor, Darno kondo. Ayo Dik, munggah kae lho, lewat kono, dalan limitan kae rak tumuju munggah. Parti manut. Sidane wiwit munggah. Durung nganti entuk 200 meter, Parti wis menggeh-menggeh. Mula dening Darno terus digandeng karo kondo. Wis Dik, nglendheto aku, mlakumu sak titahe wae. Parti kaget. Ora ngira yen Darno dadakan gandeng. Malah terus ngrangkul bangkekane nglawani anggone mlaku. Rasane isin. Ning yo seneng rumangsa digatekake. Mula kandhane. Mas, tinimbang aku dadi bebanmu, nek wis munggah sak onjotan maneh ngaso wae yo njur bali mudhun. Aku rumangsa ora kebabanen kok, Dik. Aku wis biasa karo kanca-kancaku munggah mudhun gunung. Ya kaya Kaliurang iki. Ning nek Dik Parti wis rumangsa ngoyo lan kesel ya ora apa-apa mudhun. Ning Mas Darno ora gelo to? Ya ora to, Dik. Wong olehku ngajak dolan kuwi mung kepengin nyenengake Dik Parti ben weruh njaba. Trims ya Mas, dene panjenengan gatekake aku. Wiwit kuwi Parti lan Darno saya cedhak anggone kekancan. Uger ana wektu lowong, bocah loro kerep dolan karo golek buku pelajaran.
Unen-unen kae nyoto yen witing tresna mono merga kulina. Darno meneng-meneng ana rasa tresna marang Parti. Dasar ayu, lugu tur pinter. Gek watake uga becik. So embuh kapan Darno bakal bloko yen tresna. Sidane ing ujian akhir taun bocah loro lulus bareng. Cetha yen Darno nerusake kuliah. Merga wong tuwane kepengin anake duwe gelar. Dene yen Parti ngrumangsani anake wong sekeng. Mula ya mandeg sekolahe. Niate mung ngarep njupuk kursus apa wae sing migunani nggo dina tembe. Parti pengen urip mandiri. Luwih-luwih bisa ngrewangi ngentengake sesanggane wong tuwa. Dasar kelurahan ya sida nganakake kursus jahit gratis kanggo wargane. Seminggu mlebu kaping 3. Rancangane Pak Lurah mengko bubar kuwi ganti kursus ngrias nganten. Masak, klebu gawe roti lan kue-kue. Dasar Parti bocah cerdas tur karep, durung nganti 2 taun sakwise dianake ujian, Parti lulus kanthi biji sing apik dhewe. Uga ana sertifikat saka kelurahan. Wiwit iku Parti nyoba gawe kue dititipake warung-warung. Nyatane ya laris. Nyoba dijaluki tulung tanggane gawe klambi. Jare ya cocok, kepenak dienggo. Parti saya grengseng, apa wae dilakoni. Salon sing ana desane bareng ngerti yen Parti lulus ujian ngrias penganten, Parti kerep dikon ngrewangi ngrias putri domas. Parti najan sithik-sithik rejekine tansah mili. Ewa semono isih ana pepinginane Parti, yakuwi kursus Bon A lan B. Sapa ngerti besok kena kanggo nyambut gawe alus, lungguh kursi ngedep meja ing kantor. Darno kuliah ya lancar. Gelar insinyur teknik mesin wis dikantongi. Ewa semono isih nganggur. Merga bapake ngersakake yen Darno kudu dadi PNS. Mongko upama gelem lan bapake pareng, wis akeh kancane kuliah sing nawani Darno kon nyambut gawe ing perusahaane wong tuane. Darno dhewe ya isin, wis sawetara luluse kok isih nganggur. Mongko surat lamaran ya wis pirang-pirang sing disebar. Merga nganggur, atine saya notol anggone selak kepengin nglairake tresnane marang Parti. Syukur yen banjur gelem dinikah. Nuju awan, Darno dolan ning omahe Parti. Sing didolani senenge banget. Waduh, Mas Darno, wis suwe Mas, jenengan ora dolan mrene. Upama aku dolan wong Dek Parti ya sibuk terus. Ora ya ganggu. Dek mben aku rene, Dek Parti lagi ngrewangi ngrias ning salon. Wah, ya pangapurane wae ya Mas. Kedah-kedahe anggonku arep ngrewangi simbok supaya kendile ora jomplang. Aku salut Dek karo usahamu, atiku saya mundak mantep. Mantep sing priye Mas? Dek Parti, jane kowe iki krasa apa ora to nek tak tresnani? Wiwit kowe sok tak jak dolan di SMA biyen kae lho, Dik. Parti mangsuli karo ndingkluk. Krasa, Mas. Dek Parti apa ya tresno marang aku? Parti mantuk semu isin. Nek ngono, Dik, rehne kuliahku wis rampung, kowe ya wis nemu dalan kanggo golek duit. Piye, nek saiki kowe tak lamar langsung tak nikah? Nikah, Mas? Wong mangun brayat kuwi kudu wani mandiri lho Mas. Ora kena yen tansah nyuwun lan jagake wong tuwa. Ya bener wong tuane Mas Dar sugih, ning Mas Dar kudu wani mandiri. Apa gunane sekolah dhuwur nganti bisa ngantongi titel yen ora digunakake. Gawean mono rasa pilih-pilih Mas. Waton cocok karo kabisan lan bidange sing bisa ngolehake kasil. Aku gelem Mas panjenengan nikah,
Ning nek Mas Dar wis nyambut gawe, dene aku tak terus usaha apa kabisanku. Darno meneng, sajak ngrasakake tembunge Parti. Pancen yo bener, yen ngenteni panggilan dadi PNS nanti kapan. Mula bareng wis sawetara banjur kandha. Matur nuwun Dik, kabeh saranmu. Wiwit saiki aku tak usaha, sesuk nek aku wis kasil, kowe tak lamar. Iya Mas, aku mau nyuwun sambungan kita aja nganti pedhot. Tekan ngomah, Darno kelingan yen biyen wis tau ditawani gawean debyo ning perusahaane sedulure. Wong jare nek wis lulus kuliah debyo digegadang nyambut gawe ning kono. Dina candake, Darno langsung ning omahe debyo takon bab anggone tawa gawean biyen. Tarani nek kowe ora gagas jedar. Dene nganti meh setahun kowe ra rene-rene. Nek saiki aku sago tenan, Dip. Njur sedulurmu kuwi sapa lane ngendi? Oh, kuwi Pak Deku, Dar. Kang Mase bapak sing ning luar Jawa. Pak De rak dawuh golek kanca paling ora cah 3. Iki lagi aku lan kowe. Kuwi wae nek gelem ning luar Jawa. Tur Pak De ngersakake sing berminat kudu saguh dikontrak suwene 3 tahun. Piye Dar, kowe saguh? Dene fasilitas hidup kabeh dicepaki. Yen kowe saguh, enggal-enggal wae golek surat-surat sing dibutuhake. Mengko budale ya karo aku bareng-bareng. Oh, ngono Dip. Yuk kapan budale? Pokoke aku nunggu kowe Dar. Syukur mengko bisa golek bocah siji maneh supaya aku lan kowe enggal tekan kono. Darno sida pamit bapak ibune yen arep melu kancane golek gawean ning luar Jawa. Sekawe digondeli, ning mergo pinter anggone matur yen rumangsa isin kesuwen nganggur. Wusana bapak ibune uga marengake. Sabanjure Darno lan Debyo sida budal lan nyambut gawe ing daleme Pak Dene. Kanthi sangu ati mantep madhep, Darno tumemen lehe nyambut gawe. Kepara dilakoni yen ditawani lembur. Kirim layang omah sesasi sepisan mung kabar keslametan. Dene marang Parti, blas ora tau aweh kabar apa-apa. Batine Darno mundak ganggu Parti oleh nyambut gawe. Kontrak 3 tahun wis rampung. Bareng njupuk deposito, asile nyambut gawe jebul wis entuk yen mung kanggo tuku mobil. Gegambaran sedhela maneh mulih lan nyeneng-nyenengake Parti terus nglamar lan nikah. Wis dirancang tarik-tarik ing atine Darno. Ngaso ning omah 2 dina. Darno banjur ngajak bapake diaturi ngeterke ning toko tuku mobil. Bapake Darno krasa mongkok banget ngerteni usahane putrane. Sorene Darno mara ning omahe Parti nunggang mobile sing anyar. Rekane arep gawe kejutan. Ing ngarep lawang dheweke kula nuwun nganti ambal kaping 3, nanging ora ana wangsulan. Omahe katon sepi nyenyet. Bareng ngungak kebon buri, weruh simboke Parti lagi nyigari kayu. Weruh Darno teka, gage mlayu nyalami karo takon. Aduh, Nak Darno, kapan rawuhipun? Sampun dangu mboten mireng kabaripun. Denok Parti badhe kintun serat mboten semerep alamatipun. Badhe telepon mboten ngertos nomoripun. Nak Darno ugi medhot sesambetan mboten nate paring kabar. Wah, nggih nyuwun pangapunten, Mbok De. Kula ketriwu pedamelan. Lah lajeng Dik Parti sakmenika wonten pundi? Parti nembe dipunjak medal Pak Widodo blonjo dateng toko. Sinten Pak Widodo punika? Piyambakipun menika Direktur Batik Mawar. Calonipun Denok Parti ingkang semulan malih badhe peresmian. Dek, sakala lemes awake Darno. Keringet adem metu byuk-byukan.
Pandeleng kumepyur, otot Bayu kaya dilolosi. Tanpa pamit Darno cengkelak balik marani mobile. Terus metu saka pekarangan tumuju dalan gedhe. Tujune bisa mulih tekan ngomah kanthi slamet. Mlebu kamar terus ngambruk ing dipan karo nangis. Sambate ngaruwara. Getun kepati dene ora tau aweh kabar marang Parti. Mongko biyen Parti weling. Neng paran aja medhot sesambungan. Darno nangis guguk. Anane mung cuwa lan getun. Ning arep ngopo? Barang iki wis kebacut. Cutel.